Ada Harbet, terima kasih. Marida Ayu, Wanda Hamidah, terima kasih. Kita nikmati bersama Nanda Sari, Lamunan. Ada Mas Geri, Nanatan. Sumriku angin ratri tansah ngenteni setyon rajang telengi ati angen-angen tumlawang suwung ing wengi sepi tansah ngranti tekamu doh yai. Wong bagus ake nyedhak ning sandingku nyawang manise semu gawe larame rasaku tentreme hatiku hayo pakat tresnamu Indo samudra masakan para bawangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyaning bulan kang sempurna abluring yekti sliramu kang dadi lamunan. Samudra musik Mana Radio. Thank you. Monggo Pak Budi menawi badhe nyawer, monggo Pak Budi saking Banyuwangi. Pun sungkan-sungkan lho Pak Budi. Kalau Bu Budi, lah dalah. Aduh. Abang-abangnya metu Mas. Waduh. Wes kita jemput Dek Nanda, Bapak Budi. Niki Ibu Budi berarti ya? Oh Mbak E. Bagus ake nyedhak otak ragaku serenakno loro pronto ing atiku amarga kapiteng wayangmu ing pikirku hai wong tresnamu do sayangku.
Oke Mas Bayu. Terima Lampuna. kasih kuat.